Selamat sore guys. Ini di pojok baca Gandewa wis tak sediakan kursi tempat duduk enak ya. Iki iso maca buku karo muter-muter ngono kuwi. Nah, sembari menonton mini galeri wayang golek. Ya itu wis tak upgrade ya iki rak-rakane tak tambah rak 1, 2, 3, 4 karo sing kono kae. Yang ngono memanfaatkan bekas parcel. Monggo-monggo yang mau datang. Free mie instan dan kopi, tapi silahkan buat sendiri. Ini kompornya saya rusak. Dan juga mini konsorsium. Ki barongan-barongan tuwek ki neng kene. Ki barongan sing anyar ki ya rada tuwek arep kok delok ya bisa. Sing arep dolanan wayang ya kono kuwi wis tak cepaki kae sak keprake, sak cempolone. Wayange ya ridi kuwi ning jero kotak, sing sir dolanan gamelan bongkaren dhewe kae. Monggo-monggo. Mini konsorsium, mini pojok baca, iso dolanan wayang. Nah, kuwi meja nyantai. Iki nek ngopi neng kene iso dekek kene karo maca buku. Kae ya wis ngono kuwi. Iki apa iki?